Sukan rawuh ipot. Ya, monggo pangsul Mbak Irumi. Wengi pakan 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 ada pakan pakan no no jeneng gegedingan ki dirungoke esuk penak awan penak sore penak bah lakon pepeling bah monggo dipunaturaken dumateng dalipun Bapak SBY sarta Bapak-bapak menteri ugi Bapak-bapak sanesipun monggo nggih karyanipun Pak Nom Surata nggih monggo. Don't
albatong. Dah.